untuk adik-adiknya ya. Ayo Mak, monggo Mak. Oh ya sobat-sobat TikToker selamat siang. Hari ini kita lagi streaming. Oh itu ada Malang ada yang mau joget dipersilakan maju ke sini ya. Yo, mumpung suasananya redup dan mendung. Masih Mam, apa grup ini? Wajah ya. Woi, wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing kata tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu tansah duduk kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rina wengi. Ayo Mbak Domas yang nanti ya. ayo Mbak Domas Mas Monggolo silakan maju ke sini ya. Nanti tinggal foto-foto keluarga dari Kecamatan Putra. Ayo Mbak Domas, Mas Monggolo sini semuanya joget dulu ya. Mas foto, pakai Mas Manggul dulu Mas. Iya. Woi, lewat tembang kangen, aku titip tresno, apa pancen sliramu wis ora krasa. Lewat tembang kangen, aku titip sayang tresnaku sliramu ora bisa ilang. Apa pancen wis ora ngerti saat tenane aku mung tansah setya Domasnya masa sampe. ngenteni bali. Ayo Mbak sini Mbak Domas, Mas Monggolo sini dong. Semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Yo Mas Oki, say Pastel Audio. Dodi Production bareng-bareng Indah Kirana BD. Ayo cantik semuanya sini ya. Duh, renek nih ya. Duh, renek itu kok gak barbar kok ya. Woi. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu Ayo guys sini dong. tetes dadi saksi nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen Ayo langsung joget. Langsung joget. sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kata empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rina wengi. Papan juga Karena joget mriki monggo karena isin. Alhamdulillah. siji kabeh mosok. Lah iki wis sampe unan lho Mama. Nek kono, papane. Alhamdulillah. Ae, nek bagene kono. Lah, ben keadilan sosial. Lewat tembang kangen, aku titip tresno. Apa petuk pira iki? Wis ora krasa. Lewat tembang kangen, aku titip tresno. Lah, musiknya sama, tamane Mam. Yo ora ilang. Woi. Apa lali? Pancen wis ora dadi satenane aku mung tansah
Dos. Ganti lagi. Piye, Paman? Sampai jam 5, yo.